Halo, konjo blok KB, berpun kabar e, salah satu kano mugo-mugo konjo KB iki diparingi seger waras lan dilancarno rezekine. Bali maneh ning channel oblok-oblok, channel berisi dan video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh yen misale ana salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja, tapi sadurunge lanjut nonton video ini, aja lali konjo blok-blok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konjo KB iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host oblok-oblok iki, ya kan? Nah, cara kaya ngene video iki mbae kan ya lagi bareng ngrayakno kan ulang tahun nih, ya kan. Cuma iki kan cara kan wis rampung ulang tahun nih, cara acaranya wis bar kabeh. Jadi mbae iki cara iki ya seneng soalnya tamu undangan iki padha teko kabeh, ya kan. Lan mbae lah padha kan yo ngucapno apa jenenge terima kasih kanggo para-para apa follower sing wis gelem ngucapno selamat ulang tahun ngene mbae iki. Nah, mbae kan yo ngomong kan gak butuh kado, gak butuh apa-apa, ya kan. Gak butuh pemberian apa-apa, sementing cara iki kabeh iki wis padha iling bae, ya kan, iki wis seneng cara wis ngucap no bae, wis ntungan mbak bae sing api. Nah, cara iku mbak iku cara iku wis bunga, soalnya mbak kan gak berharap kan masalah kado lah pemberian opo iku wis gak diharapkan, setiap pun cukup apa dungane kabeh. Makanya cara mbak iki mah cara iki seneng, walaupun awak kroso kesel tapi kabeh kan terobati dengan apa jenenge senenge ati ini. Soalnya iku mang para tamu undangane padha teko dadi iki suasana pesta iki mang cara iki meriah sekali. Ya kan koyo ngono. Oke kanca-kanca, mungkin cukup video juga aku muga-muga kanca kabeh iki seneng lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.